Quran surat Al-Hijr ayat 17 saliyane nerangake yen jin diciptakake luwih dhisik timbang Nabi Adam. Uga nerangake yen jin kuwi diciptakake saka geni sing panas. Angin sing awake dhewe tokno saka ambegan saliyane ngasilake karbon dioksida uga ngasilake banyu. Dadi banyu minangka unsur sing ana ning manungsa. Mula jangkep kabeh unsur lemah, deni, angin lan banyu kuwi pancen ana ning awake dhewe. Dadi sedulur papat. Nah, piye carane manfaatke sedulur papat kuwi ben iso dadi kalimo pancer? Yaiku kanthi migateni prosese. Yen prosese bener bakal iso pancer, yen prosese salah ya bakal iso slewah. Kanggo iso urip, jasad kuwi butuh panganan lan ngombe. Tanpa mangan lan ngombe, jasad bakal ora kuat lan mati. Mergo bahan bakar jasad kuwi asale saka panganan. Mula awake dhewe kudu iso njaga jinis panganan. Apa sing awake dhewe pangan kuwi njelasake sapa awake dhewe. Yen sing dipangan apik, mula energi sing ditokno uga apik. Yen sing dipangan elek, sing ditokno uga dadi elek. Proses pembakaran sing duweni sifat geni iki rawan kanggo dileboni sifat setan. Jin jahat iso mlebu bonceng ning panganan kuwi, pergo bakal diproses nganggo unsur sing padha, ya kuwi geni. Sing diseran sapa? Ya kuwi sing jenenge sedulur aluamah, sing duwe unsur lemah. Ing kawruh sedulur 4-5 pancer, sedulur aluamah kuwi nafsu sing gegandengan karo kabutuhan fisik, kaya to mangan, ngombe, nyandang, lan syahwat. Nalika keganggu, unsur lemah iki iso dadi oleng. Mula kunci pisanan kanggo ndadekake unsur sing ana ing panganan kuwi dadi apik, yaiku kanthi ndungani dhisik panganan kuwi sadurunge dipangan. Dene panganan sing ora kalal kanthi sifate, ya kuwi panganan saka kasil nyolong, engkrek, ngatali wong, nindes utawa korupsi. Dadi aku hati-hati tenan njaga penghasilan kuwi. Iki mbebayani tenan, mbebayani banget. Walesane ora mung ning akhirat tok, ning uga iso langsung ditampa ning donya kuwi. Yen anak-anake dipakani saka kasil kuwi, biasane anake uga dadi bocah sing ra genah. Yo bali iso maneka warna. Delala umpamane anake iso apik, ning ganti urip bebrayane sing bubrah, bojone selingkuh. Akeh cara, mergo energi kuwi sifate kekal.